Kamera siap, artis siap, kamera rolling, cut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya Bocah Pak Dandun. Nah, terima kasih sokret-sokretnya, terima kasih like-likenya. Terima kasih untuk sudah nge-share. Ayo share. Oke. Konten saya ini melanjutkan konten-konten tentang kawruh, atau kemarin saya sebelumnya juga pernah bahas awar-awar, bahas dan sebagainya. Nah, dan berikut saya akan membahas jeneng pukulan. Jeneng pukulan. Sing rata-rata wong akeh sing wis do ora ngerti dan akeh kesupene. Saya akan memperhatikan dengan anak saya namanya Seno. Salam subscriber. Nah, seperti itu. Ini Seno ini, dan ini adalah jurusan Karawitan, dan dia mempelajari sastra Jawa. Ini bingung lah, bilang ke saya, Pak D, tolong saya gaweke Pak D, kula diterangke jane nek ngeten iki dinapake to Pak D. Terus nek ngeten iki pripun to? Nah, ini dari si itu tak terangke sisan. Oh, ini ternyata penting anak-anak seusia dia. Ini berarti belum tahu atau kasih do wis orang ngerti. Oke, saya akan langsung saja. Nomor 1. Iki kuwi jenenge tak apake kene. Tempiling. Salah. Ngene iki. Kuwi jenenge dikampleng. Oh no. Dikampleng. Terus saya akan menindaklanjuti jawaban dia. Tempiling. Tempiling kuwi kena nggon pilingan di sini. Nah, sini. Wis iki jenenge tempiling. Nek di sini dan jaraknya begini namanya dikampleng. Dikampleng kuwi terus iki ditempiling. Oke nggih. Sing nomor 3 sampluk. Sampluk niku tangane megar nang kena raine. Plok. Iki jenenge disampluk. Rai wutuh ini kena. Ini di sini disampluk. Terus papat samplak. Samplak tangane di sing kena sisih kene. Nah, ini jenenge disamplak. Niki disamplak. Wis, ya. Terus nek sing kena kuwi kewalik ngene iki jenenge dikaplok. Nah, seperti ini kaplok. Enak nih. Oh iya. Jadi nek ngene iki disamplak. Terus yang ini terusnya adalah dikaplok. Awas ya, samplak, kaplok. Oke. Terus nek ngene iki. Nah, nenggon mulut, di mulut itu dinamakan tapuk. Lah, podo-podo ngene ning ora dienekne. Biasane iki jenenge ditapuk. Ning nek dienekne dibekep. Bekep kena atau bikep boleh. Bekep atau bikep. Cetal nggih. Kemudian, lah nek ngene Mas. Ngene iki. Des pas nggon bathuk kuwi, niku namanya disoto. Disoto. Terus nomor 9, nek leng ngantem saka ngarep ngene iki. Des ngene iki. Bareng ngene iki ning kenane ora nggon bathuk. Kenane nggon di antara irung utawa pasu, di antara mata utawa kena nggon mata. Nah, mau disoto iki di jotos. Utawa ditonyo. Oke, terus kowe ndodok. Nah, kok dilalah dek nang kene. Wes. Nah, ini jenis ditimblis. Timblis. Jadi artinya dari atas, posisi dari atas, buas ini ditimblis.
Ngatek le. Ditiblis. Kemudian ana meneh jotos wis ditonyo wis disoto wis apa meneh? Nah ngene iki. Dua tangan kaya sencaki ya. Dadi bias ngene iki. Bias iki jenenge dibiti. Namanya biti. Biti, mula nek nggon tantang-tantangan wayang tiban tangan biti amblek dadamu. Ha, ngono kae. Nggon dodo ngene iki nek dibiti ngene iki. Des dua tangan yang dibarengke, kuwi dibiti jenenge. Kemudian nomor 12. Iki tangannya seperti ini, dia yang tengah keluar seperti ini. Nah, kayak gini. Namanya diketak. Diulangi, oh ya, udah jelas. Kene le. Nah, kayak gitu. Mak kluduk ngono ya suarane. Kena ya. Ini jenenge diketak. Namanya diketak. Kalau dibalik, kalau tadi seperti ini, kalau ini dibalik seperti ini, ditotok. Jenenge ditotok. Kalau orang tua dulu biasanya sok bilang, wah ketak kowe, berarti dingenek nih. Nek, wah totok sisan tuk. Kayak gini maksudnya ini dibalik. Jadi ini mengkurap ngene. Tuk. Ning nek ditotok diketak ngene. Oke, cetok ta? Lah terus ana meneh. Nek ngene iki. Nek ngene iki. Nah, seperti ini, iki jenenge dijambak. Bruh. Oh no. Dijambak 15 kene. Lah nek mung sithik. Ora. Nek iki nek dijambak kuwi akeh, ngene iki dijambak. Nek mung sithik kuwi jenenge dijenggit. Ana. Ah, nek sithik kuwi mau Pak sithik banget nggih, nek dijenggit itu hanya sekitar segini lah. Rasanya dadi pedih. Dik, ya iki jenenge dijenggit. Nah, nek rada akeh, katakanlah sak gegeman ngene iki. Nah, iki dicethut. Dicethut. Istilahnya teng blekutuk. Ya seperti inilah. Dijambak. Nah, terus nek nggon kuping ngene iki. Dijewer. Lah banjur nek ngene. Ha, kaya ngono iki. Diselentik. Selentik. Oke, nomor 11. Terus kaya ngene iki, ning dingenek niki. Ha. Ngene iki. Iki ngene. Ngene. Diselatak. Jenenge diselatak. Niki semen iki ora ana sing padha lho niki. Kata-katanya ndak ada. Kampleng, tempiling, sampluk, samplak, kaplok, tapuk, bikep atau bekep, soto, jotos, ditonyo, timblis, biti, ketrak, totok, jambak, jenggit, cetut, dijewer, diselentik, diselatak. Kemudian ada lagi. Ini iki. Ini jenenge dicethot. Cetot. Ada lagi. Ini. Nah, ngene iki. Ha iki jenenge dijiwit. Jiwit. Jiwit itu luwih cilik, nek gede ciwel. Ciwel. Oke. Wis ana ora rikur. Wis kuwi wae engko nek ana kelumpatane ya golek ana dhewe. Ndak aku kentaan ngelmu. Wah, tidak para sobat, guyon saja. Guyon saja. Ya, sementara itu dulu. Nanti kalau saya ingat lagi saya tambahkan di konten selanjutnya. Tapi pokoknya pantang terus channelku. Itu ya sobat breaker. Ya bro ya le ya. Ah ta, pena ora loro to? Mbot. Wong baleni lho, Pak.
Oke, mawon mboten ampun. Oh ya, ya wis. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.